Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ahbabihi wa sulihi syaitan al-Fatiha. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin kamtini ya dan nasta'in rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasallam sunnah kitab. Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Rahmi Husalla Syekhuddin bin Ahmad bin Hajar Al-Haytami Husalla Qawmaki Mashkur bin Iyas Wasujati min Mashkuri Husalla Syekina wa Mushirina Husalla Jamil Ahlina wa Turiyatina wa Abaina wa Usulna wa Furina Husalla Jama'i Talamitina wa Tumintatina wa Husalla Jamil Muslimin Surya Ibn Muhammad Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kami akan nasta'in wa nasta'in salat dalam ta'ala Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Babu zakatin nabati. Utawi niku babe zakate cukulan. La tajibu ora wajib apa zakat. Ila angin fil aqwati. Ing dalam pira-pira panganan kang wati. Wahia utai akwat minasimari hali saking pira-pira iku utawu kurma wal inabulan anggur wa minal habilan saking wiji al hindatu iku gandum wasyairulan gandum wal aruzulan arido koko wasairumalan sekaline barang kita tukang den gawe kuatan omah fi hal ikhtiyari ing dalam tingkah pemilihan. Wanisobu utawi nisobe kut al akwat iku khamsatu ausukin 5 pira-pira wasak wa kullu waskin uta sabdan sak wasak iku situna suita panisoan soin wa sautai sak so iku apa atu amdatin iku papat pira-pira mut. Wal mutu daimut iku ritlun sakati wasdusun hal seperlatabu bil bagdadi kelawan timbangan bangsa Baghdad. Wa tabaru lan den bilang apa dalikang kun nisab bil kaili kelawan takeran tamron hale kulmu garing. Wazabiban lan hale anggur garing in tatamaro lamun dadi tamer apa tamrun au tazayya atau tadi sabit opo zabiban. Wa ila lamun ora kita tamaro kortopan mongko kurma teles perinapanan anggur teles. Wa ita baru lan den bilang-bilang mongko aku iji musopan hale den bersihake menati menisa ing kamen. Walai kumaulan ora den sampurnake apa jenis bi jinsin kang jenis liya. Wa tudamu lan den kumpulake wana pira-pira perna utawa macem nyatane bak buha setengah anwa bila watin wali setengah wal alas lan gandum alas lan hinto dimaring gandum wa yukhraju wa yukhrajran kata aksa malik mengkulin sing saben-saben dikisti lan bagiane kulin misalan gampang apa ikhraj wa lamun ora sahula Akroja mau mengatakan kisah malik minal wasati saking kang nyah-nyah walau itu muran orang kenatin kumpulake apa tambu amin apa wawan setahun ila amin sehingga tahun kalau kang liya wakatalika kan koyo mungkun-mungkun layu domu tambu amin azar utai koko wayu domu lan den kumpulake apa samarul amin opo wawan setahun kang hadir wazaruhu lan kekonean ba'duhu nyatane setengah zarun dilapati maring setengah. Bismillahirrahmanirrahim.